sawah wis siap gitu lur. Saiki wayahe tandur ya. Wayahe tandur di lokasi dan harapan juga mulai diawali. Oke. Harapan anyar. Halo, assalamualaikum lur. Balik meneh karo channel Sudut Desa karo aku Mas Yuda. Nah, ning babakan episode sing iki nerusake babakan sing winginane ya. Sing winginane wis tak sajikan, wis tak tayangne, kok sajikan iki kaya makanan. Wis tak tayangke ning episode kepapat iku mulai traktor maneh utawa musim tanam baru. Gitu. New planting season. Bahasa Inggrisnya kan, mohon maaf agak belepotan. Nah, di episode hari ini kita akan melihat ya, musim tanam baru atau musim tanam apa tandur bibit ataupun yes pokoknya tandur bibit gitu. Nah, seperti apa nanti prosesnya gitu. Kaya ngopo prosesnya nek tanduri wong desa iki kaya ngopo ora kaya petani modern sing ngopo-opo serba mesin ya. Jadi semuanya masih manual, masih pakai tenaga manusia ya. Seperti apa nanti apa tandure bibit kaya apa ya ta. Tetep panteng terus channel iki ben ora ketinggalan kok ning sakbari tandur iki kok ana tahapan apa meneh ya ta. Ben ora ketinggalan carane apa subscribe, like, komen ya. Matur suwun wis ngono ayo langsung delok kahanan. Oke. Halo dulur. Iki bibit apa ki jenenge? Bibit tanamnya sudah tak persiapkan ya, tinggal nanti disebar di berbagai tempat ya. Jenenge ku istilahnya jenenge apa? Namanya tuh banjari bibit padi yang dinamakan dipocongi nek bahasa Jawa nih ya, dipocongi. Oke. Masih ada sisa sedikit yang belum di apa? Cabuti ya. Nanti kita apa? Tanam yang ini dulu, kalau kurang nanti baru nyabut lagi. Oke. Oke lor, ini mulai proses banjari. Istilahnya ning desa iku sebelum tanam ataupun sebelum orang yang apa bagian tanam itu datang, biasanya ibu-ibu ya, dari yang punya itu harus banjari atau menyebar pocongan-pocongan bibit ini ke berbagai tempat sawah ya. Nah lur, tandur ki dudu babakan soal cepet-cepetan gitu. Tandur ki butuh ketelatenan gitu. Amarga saka tandur iki ana bibit sing kudu ditancepno ning lemah gitu. Jadi ana harapan utawa wiwitan harapane saka para petani tandur pari iki muga-muga besok hasilnya bisa luwih apik, bisa luwih sesuai kaya sing diarepno.
iso panen sing melimpah berkah barokah besok tinggal iso madang tenan iya toh. Jadi proses wong tani iki lumayan suwe ya lumayan apa jenenge oke tantangannya lah besone ayo nur ke tandur. Nah lur sawahe wis tanduran kabeh gitu. Di tandur iki ya kudu iso ngira-ngira, kudu telaten gitu. Ora mung syukur angger nancepno ning lemah. Terlalu cedak utawa terlalu rapat kuwi dadi masalah, dadi pengaruh. Pengaruhe ning pertumbuhane pari kuwi ora iso stabil, gitu. Lan anakane kuwi ya ora iso nyeproh akeh, nek terlalu kerapeten, terlalu karangan pun yo ora iso tukul lemu. Mergo ana lemah sing nganggur ora iso ketanduran pari. Musim tanam resmi dimulai gitu. Jadi tinggal pari-pari utawa bibit pari sing wis nancep ing lemah iki tinggal kari diopeni, ditelateni, dirawat, ya dirabuk, ya diwatun lan sebagainya gitu. Dan besok iso panen, iso ngunduh hasil saka nandur. Harapan iki iso sesuai kaya apa sing diharepno para petani. Mergo ning musim keloro iki mestine akeh tantangan-tantangan sing bakal diliwati atau bakal dilakoni ya kan. Oh durung ora nek udan sing mudhun, rabuke larang, tur ora nek banyu dan lain sebagainya. Kuwi dadi tantangan tersendiri sing kanggo para petani padi ning sawah. Gitu. Wis tak tutup sampai tengok kene ya. Lur, tetep panteng terus channel iki ben ora ketinggalan kok ana cerita apa maneh saka channel Sudut Desa. Tentunya ayo kancani aku sampai besok musim panen keloro gitu. Kok kaya apa keseruane tentunya tetap tersedia ada di channel Sudut Desa ID. Oke. Terima kasih dari Mas Sudah cukup sekian mong cerita sederhana saka desa, saka channel pemula gitu. Tetap dukungannya dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Oke, kanca-kancaku matur suwun sekian dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.